Memet kabeh parine. Dadi glepong. Ora sesah. Ini sebenarnya punya nama julukan. Duwe julukan. Jaman biyen iki duwe jeneng apa? Bu ngapunten, sendale pundi, Bu? Walah lah. Iki kabeh nyeker. Alah lek, ulah ana sing bar midak telek barang iki. Wong iso. Namine sinten, Budhe? Sembleng. Oh, Sembleng lek iki tenan lek iki. Lek iki tenan lek iki Bu Sembleng. Wingkingipun Paimah. Hah? Paimah asli iki. Nggih. Oh, Mbah Paimah iki. Ngati atau ngaposi cowetot ngono kan lek. Nama. Nama kula Gembrek. Oh. Beleni. Nama kula Gembrek. Nganggo ngene to. Ayo Ciro lu. Nama kula Gembrek. Banyu ndak nom-nomane iki. Iki ndak nom-nomane kaya ngene iki ngentaki Joko iki. Iki nyapa kok ndelak-ndele. Oh ngoten nggih. Wah, ya ibu namanya siapa? Nama saya Paikem. Paikem. Ora lho wong pelem sing rodok bokro ngono beran lho jenenge. Mas aku Paikem katen. Iki parti. Nami kula Katiem. Oh Katiem apik ya apik. Indi dhewe iki sapa iki? Kepres. Kudres. Nggih. Niki sinten, Bu? Nami kula Paijem. Oh Paijem rodok ajeng. Iki nami kula Paipah. Oh Paipah iki. Nami kula Nonong. Eh? Nonong. Aja tambahi. Aku kok ya tau roh. Mburi dhewe. Nami kula Cemplek. Oh, siap. Mburi Cemplek iki tok iki nek nyawel rada rekoso iki rasane. Sudah siap di panggung, teman-teman? Oke. Kita sambut dan kita saksikan bersama-sama dengan tepuk tangan yang meriah. Kodi Ansung PKK Desa Polo. Leri ler tandure usumiler tak ijo royo tak senggut temanten anyar Toto tiro, kumitir bedahin pinggir, tonto mono jumatono kanggo sepo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, dosura. Sore-sore, ayo nutup hari ya. Hai penonton, hey. Ada pantun nih. Cakep ya. Wastafel dinaikin angsa. Cakep. Ada kerupuk di dalam karung. Cakep. Ada festival di balai desa. Cakep. Yuk kita nonton Kodean Lesung.
ya. Yuk konco ninggi se gembira, arak merah banyune segoro. Andria nunca praulaya, ektino minggu ke pariwisoto. Ya kita apa ini loh, jangan digelepung aja.